Mana-mana lah ora gelem dhuwit ora usah kelon ya. Awakmu sing ditanggungan lho kowe. Endi-endi wong lanang ki gelem kelon ya gelem bayar. Ora gratis. Awakmu saiki nglonten ning jaba lho bayar. Matamu sing njaluk 10.000 penak men lho kerja. Sapa sing njaluk 10.000? Sapa sing njaluk 10.000? Mulan. Kapan? Balik. Kapan njaluk 10.000? Balik. Iya aku balik. Kapan aku ngomong njaluk 10.000? Saya aku tekan. Aku Aksa. Kapan jadi sepuluh ribu? Gak usah. Tasnya mau dibawa lho. Mana-mana lah orang gelomai duit rasa kelon ya. Awakmu sih ditanggungan lho. Endi-endi wong lanang ki gelem kelon ya gelem bayar. Ora gratis. Awakmu saiki nglonten ning jaba lho bayar. Lah matamu sing njaluk 10.000 penak men lho kerja. Sapa sing njaluk 10.000? Sapa sing njaluk 10.000? Mulan. Kapan? Balik. Kapan njaluk 10.000? Balik. Iya aku balik. Kapan aku ngomong njaluk 10.000? Balik. Saya aku tekan. Aku Aksa. Kapan njaluk 10.000? Gak usah. Hacemos tu caballo.